ngombe kopi lagi ning rasane ayo mabus mangan ngut lele rasane padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasaku tunggang gemet cucu emanan pares bagusmu sok karo atimu rungokno tembangan manisku duh sayang ngapunten desaestu yen durung saged nuruti apa karepmu tapi aja semalang ana dina liyane bakal tak upayane moga bicarane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya senajan kanane peprah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngencanine saben dina yang minta lagu sabar ya.
Sabar sinau barengnya sudah dihadirkan. Betul. Tadi yang